gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambiwe kok ora padha iki. Ora padha piye? Sing ngene iki blirit, iki kok suwek-suwek mbonggo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti, bapak-bapak ibu-ibu ngene kan salindri benene perbedaane ngono lho, Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Heeh, sesuk mbak wedok disuwek-suwek. Klambine. Ra, itu Lho, klambine disuwek-suwek. ana bojoku disuwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to, Pak. Klambi. Ora iso negatif kok, Nduk. Ini semi modern, Mas. Nggih. Ini ada versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Beres. sedikit Lho, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei Apa? kutu. Kei kutu baru. Untuk baru kok untuk semifinal kok. Iya. Ah, saya aku kangen karo iki anak wedok iki. Piye Nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya kok ndak ketok tuwek ngono. Putu. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya kan penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya penting wis aman kuwi. Ora perlu neng hotel-hotel. Kowe arep dadan apa arep ngeyuk? Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Nggih. ora perlu angel-angel Nduk niki Tidak wong perlu fasilitas mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo nek aku malih. Ora. Pokok apa-apa kleru piye to? Saanane iki ya. Heeh, negatif thinking. Lah ya enek darane kuwi ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to, Pak De? Tenan. Neng aman yo. Loh, aman. Wis icip-icip Mas Gareng beksa. Nih aku yo ngelingke lho Mas Gareng, ngisor iki kali, hati-hati. Aja gojek lho. Ora gojek tenan, mbok yakin, Pon. Ye, tenan iku. Aku ora iso nglangi lho. Panjenengan nek ora iso renang niku gampang, nek wedi kelem niku gampang. Ngapa? Engko nek nyemplung kali pun mang meneng mawon. Wis to, meneng engko sak jam engko suwe-suwe ngambang dhewe. Kowe modar. Ya ora iso ambekan. Nek ngene lho, apapun yang terjadi kita profesional, apapun harus kita lakukan. Nggih. Aku nek ngene iki dadi kelingan nalika ning Jombang biyen. Piye Mas? Sampean kelingan ora? Nggih. Ya ning gur kali ngene iki ta. Heeh. Nggih ta. Lah wancine Sinoman arep ngladekke daharan kepleset nyemplung kali. Kerupuk iki sak bali soh keli tekan. Dadi ya yogane ora mangan sisan.
Nggih. Neng- Nah ya alhamdulillah. Nggih. Iki betek-beteke Mas Riki sak keluarga niku kepengin gawe senenge wong akeh lan mung kepengin didongake wong akeh. Wale sampean yo jaluki Sherlock kowe angel mung kei alamat le goleki mumet. Lah ning apa to? Goleki Desa Duyung Kecamatan Greh iki. Gereh. Kowe iki ra ngerti sejarah. Sejarah piye to? Biyen iki kene iki iwak duyung karo penduduk kene digawe Greh. Ngalah, mosok iya. Yo kira-kira iki. Kene iki guyung ora duyung. Oh, guyung to? Guyung. Kene iki alhamdulillah saged sowan mriki. Tomo Nggih. kangen dangu mboten sowan teng tlatah Ngawi. Saestu. Wah, jan ngopo lali apa piye Niki kula ya disusul kalih pepunden kula Pak Mas Gareng. Sapa? Demangi Jambangan. Nggih. Nggih, Pak Demang Jambangan. Iki ya suwe ora tau ketemu. Nggih, matur nuwun. Wis Nggih. kesana nunggoni. Nggih. Nggih, kalian kula nata klawang dumateng Pak Lurah Ikan. Pak Lurah kok ikan? Jenenge- Pak Lurah Mino. Mino ki yen Jawa yen Indonesia ikan. Oh iya ya, iwak Mino ya. Heeh. Nggih. Lah nek enek jeneng asmane Samino berarti sak ikan. Sak ikan. Ya. Kok sak ikan. Terus Nggih niki kula nuwun Pak Lurah, Pak Kades, kula nderek pados rejeki wonten mriki. nggih, mergo nek ora ana idi palilah saka Pak Kades mokal awake dhewe iso sowan rene. Nggih niki ngarep ditimbali Pak Edi Purnomo. Wah Nggih. guyung ki nyenengke yen di Anu nyeneng kene apa? yen di kei tontonan iki kok nonton wayang pinarak lenggah iki yo ning kene iki. Lah nggih. Pirsanono iki Mas, mampir sane sing ning pager-pager iki lho Mas. Kuwi lho tengen. Lah, kuwi kaya delok boyo. Kaya Mas Gareng kok diuncali apa lho digawe dipangan ya. Boyo gone ning dhuwur. Aku Nggih, wong piyai semene akeh gek piyai budaya kabeh. kok. mesake iki kae lho, piyai loro izin-izin apa, Pak? Iya. Apa Ya izin ayang, panjenengan kuwi kok ya. Nggih, ning Nggih, arep ndongake apa romantene Mas Gareng? ngeten niki kula cekak aos mawon. Niki Ah. ujube napa? Ngunduh mantu. Lah, jenengan ngerti tegese ngunduh. Apakah arti dari ngunduh? Niki cara bodhon leh kula nerjemahke. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata. Ngunduh, Ngono ngundang tangga teparo handetolan keluarga. Nggih. Terus doh. Duh kuwi saka tembung duduhke. Iki lho mantuku. Dadi upama Mbak Nata ki sare ana dalem kene Pun- tangga-tangga wis ora enek sing curiga Pun kuwi sapa? ngerti, ya Ngerti niku. mergo kuwi mantune. Nah, lah gandeng niki manten anyar Mas Riki kali Mbak Nata nggih ajeng kula sangoni miturut agama kula lan miturut hukum. Pengalaman panjenengan. Ah, rumah tangga kula. Nggih. Sangune apa Mas Gareng? Niki sakniki lak pun keluarga. Nggih. Jadi niki sinten mawon sing pun gadah keluarga kudu ngerti tegese keluarga. Apakah arti dari keluarga? Ke niku keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Dadi rekoso ya dilakoni bareng, kok ngunduh kabecikane ya barengan. Leres. Terus lu Lupakan egoisme masing-masing. ora etuk menang-menangan. Niku sing baku. Terus ga. Ar. Oh, ar. Arahnya harus selalu hal-hal yang positif. Leres. Terus Ga iki gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. kondisi keluarga kono Ora- aja nganti gegeden piyak kurang sagah. Bakale keluarga ambro. Leres. Ini rumah tangga. Rumah tangga karepe pripun? Itu ruang untuk beribadah. Ruang untuk beribadah mergo wiwit ijab nganti dadi manten Nggih. niku wis ibadah. Niku maha besar nilai ibadahnya. Nggih. Terus Nah, rumah tanggung jawabnya dunia sampai akhirat. leres. Terus Garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula yang Amin. ngandani iso Ning lakoni ora iso. ning ora apa-apa, sakwise ngono panjenengan ya wis entuk pahala. Ya, Gitu. amin, amin. Mergo panjenengan wis ngelingke. Mula saiki ora ana tembung kok nuturi iki ora ana. Nggih. Ora ana, yang ada itu saling mengingatkan. Mergo sing jeneng apes murka lali luput kuwi ora mung dununge ning ora mung ning cah enom wae. Nggih, tur kula Nggih, ta? ngomong ngeten niku nggih, ora mung teori tok iso
kula praktekke bahwa alhamdulillah kula sampun 30 tahun lebih berumah tangga. Alhamdulillah. Ora ana critane gareng selingkuh, gareng duwe demenan, kowe tau krungu? Ora eneng saking tertipe. Ora ya saking primpene kowe ya. Ya ora ya. Mafia oleh. Iya. Nggih. Ning pripun Mas Gareng? Niki kula ajeng nerjemake guyung, Mas. Nah, iki ayo saiki panggonane genti. Guyung kuwi per huruf apa per suku kata? Huruf. Per huruf. Ayo. Guyung G. Gayeng regeng anggonipun Pak Edi dalah Bu Atin ingkang kagungan kersa. Nah, terus U. Ujubipun ngunduh mantu. Terus Y. Yen sing kakung asmane Mas Rizky, Riki sing putri Mbak Nata. Nggih, terus U. Iki undangan lan para tamu dihibur hiburan wayang kulit. Terus G. N. O N. Arep blusuke wong iki. Iya, bake kelingan. N. Dalang kok buta huruf. N apa N? N naminipun dalang Ki Bayu Haji. Terus terakhir G. Gareng Semarang inggih dipun undang. Nah, Jadi kuwi paket komplit kuwi karo aku. iya. Kowe ora sida, aku ora sida. Aku ora sida, kowe sida. Iya. Ya nek iki ya sida kabeh. Oh. Ya paket to genawi sak paket. Aku ki bayi sampean ari-ari iki wis sak paket. Iya. Mah. Kowe Lha, bayi Mbak, aku ari-ari godres getih. Iya. Oh, seneng. Mula bakune niki yo lek-lekan wonten dalem mriki. Niki tasakuran karo tirakatan. Nek sing putri kuwi Mas, Nggih. niku dalem iki ora adoh saka omahku kono. Oh, pundi tlatah pundi? Solo Baru Sukarjo. Oh, saka kutha nyanyi dhewe to. Kok iso nyanyi dhewe Omahmu ndi? Solo? Lah Solo ki nyanyi dhewe yen loro duet telu trio. Oh ya aja dibasake ngono ya bingung nek Kowe dibasake kurang ngono. piknik Solo, terus Kabupaten Paving. Paving ora enek, Karanganyar. Karang ki apa? Watu. Anyar ki wis diarani. Heeh. Watu sing anyar ki apa? Paving. Nek ya ora enek delok ning peta lho. Enek ra Kabupaten Paving ngono ora enek. Sesuk tak gaweke. Alah. Oh iya ora apa-apa nggo tinggalan. Nggih digaweke. Aja to, monggo. Lho mbok menawa ning sejarahe iki sing biyen sing gawe Mas Gareng ngono. Ayo. Ah, wis ora dicatet ra paten. Ya aja nesu. Mas Gareng. Nun. Ayo niki gandeng ujupe mantenan ta. Nggih. Kula tak nyuwun tulung panjenengan bawani sik. Mengke dandang gula sida wasih, mengko langgame setya tuhu. Bawa panjenengan sing tak aturi, engko langgame aku njuk tulung karo adikku wedok Niken Salindri. Nggih. Oh, nggih. Nduk Niken, mang mriki nduk, kene nyedaki Mbah Kakung kene. Nggih. Kok Ngapa, Mas? tembungmu lho nyedaki Mbah Kakung lho. Mbok ya sing raru, Pak apa Pak D apa Pak Lek? Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan Ora krungu kabare. sajake rada Wong tansah dadi dadi kudu deket lagi Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe, saya mempur, saya ayu, saya ayu. Wah, Jan, muga-muga awet to sehat ya, Amin, Nduk. pangestune. Awet to laris, Amin. kuwat to dadi wong sing kondang. Amin. Nyontoh kaya mbahmu mburi niku.
Nggih, amin. Niku wiwit enom Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Apa jenenge niku arum mangambar. Kaya koyo Mas Gareng niku. Sok bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku hewan purba kok. Mboten ben ora ilang lho. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange anggar duwite wis entek iki lambene omonge kleru ae. Ora nyonto Mas Gareng. Ngomong tua kok aku ki gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambi we kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing ngene iki blirit iki kok suwek-suwek mbonggo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Ya? Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti, bapak-bapak ibu-ibu iki kan salindri benene perbedaane ngono lho, Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Heeh, sesuk mbak wedok disuwek-suwek. Klambine. Ra itu Lho, klambine disuwek-suwek. ana bojoku disuwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to, Pak. Klambi. Ora iso negatif kok, Nduk. Ya, sesuk Mbah Mbak Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kenene klambi. Loh, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumah terus- kamu bojoku ki nyamuk kok. Oh, Ya, selambu. kreasi kok. Kreasi nek ora selambu. Oh, saiki kebaya ki warna-warna potongane Mas Gareng. Kebaya klasik ya kaya ibu-ibu, Iya. kebaya modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebaya. Ku Betul, hebat. Ini semi modern, Mas. Nggih. Ini ada versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Beres. sedikit Loh, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk Apa? kei kutu baru. Untuk baru kok untuk semifinal kok. Iya. Ah, saya aku Iya. kangen karo iki anak wedok iki. Piye Nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya ya, kok ndak ketok tuwek ngono lho. Putu. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya kan penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya penting wis aman kuwi. Ora perlu neng hotel-hotel. Kowe arep dadan apa arep ngeyuk? Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Nggih. ora perlu angel-angel Nduk Niken iki Tidak wong perlu fasilitas mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo ngonek aku malih. Ora. Pokok apa-apa kleru piye to? Saanane iki ya. Negatif thinking. Lah ya enek darane ku ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to, Pak De? Tenan. Ning aman ya. Lho, aman. Ora ya. sasake. Aman lho. Ning ngisor ki mau tas difoto lho, Mas. Heeh, nggih. Lah kok prank to, Mas? Iya. Iki nyangga. Oh, mung loro lho, Reng. Ora, aku numpak kotak kene, Mas. Dadi mablong wae numpak perahu. Iya. Iya. Aja sembrono. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho, kok ya dipikir ngono. Iya ya aku ning dhuwur ning ngisor. Awas dibanget wong iki lho banyune surut. Kaya budas lho. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasé ning kualitasé ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula sidowasih Lah iki ngenekan yo apa? langgane. Nyepelekne ngenean. Ya, ya wis ngonoan. Loh, wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tua ngomong ya akeh. Ayo, ayo. Akhir. Ayo.
minta-mintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene perkasa kok perkosa. Iki yo kleru meneh. Kaya mantene lanang iki lho sing gagah lho. Endi mantene lanang Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Ndi ya. Ijin Pak. Pamintaku nimasi doase Sing digandrong. Ngono kuwi. Lah, mripate rapatek ketok bae. Wong nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki Kuwi ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Aku yo rapaten karo wong tua. Ojo ket. Ben, wis ben. Kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pakde. Kambiye barang. Yo sorry. Kuwi wong Jawa Barat kok kandiye. Kabiye yo. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Nganggo jegok barang apa? Jehe mok jegok. Oh. Ing sarina sawah ngene. Pomong ngene iki wis penak-penak ta, Mbah? Terus murmur aduh njuwegur plus terus ora ilang piye. Kok dadi wong tuwa. Aku mancing. Kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku dodok. Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar. Niki entuk saweran 300. Alhamdulillah. Iki kagem sinten, Mas? Wong rezeki iki tibone ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Kagem sinten mau? Nggo sing nembang, saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget. Sok meneh iki yen nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, dienggo Mas, iki sing dienggo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok sing mbok undang kok aku. Njaluk tulung mangkeke niken, ngono. Piye to? Kene kono ki pira to? Ora ana sak meter. Kok Ya njaluk kan, engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku, kok tarai Mas Bayu sombong ra gelem nganu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ayo. Masa wis tua ya cek butuh duit. Kok ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir. Wis tua garek menikmati hidup. aku ki tuwek-tuwek isih seneng royal kok. Kuwi ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. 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 Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. Wis ora apa-apa oksigen. Dadi aku ki entuk duit tak tukoke oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Bayu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Heeh. Yo. Tekan ndi ki, Pak? Ya, tekan guyung. Datan kinggang sarambut lamun ado caketing ati. Jangan apa ndongakne mantene napa dereng, Pakde? Wes, Kula sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata De Koko.
Kok Nata Dekoko. Kok kaya panganan. Mbak Nata. Mbak Nata kali Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Apa? Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah aku ijik sekolah sik SMA lho, mosok ya terus. SMA ra tau mlebu sisan. Kowe ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tangkingan. Yes. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru rat kandhani. Yen cedak tansah mulat. Sida. Wis rasa diapik-apik elek bakale. Sida setu. Aja nesu. Aja nesu. Lah apik-apik ra itu. Ya apik. Apik. Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ya, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Ya kuwi mbudalke jenazah kuwi. Masa ta? Wah. Jenazah iki kudu saya apa saya? Lah kudune iki saya kan bahasa Indonesia kan bagus. Ha, Lah masa jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus. Budalke ngono. Berarti enek wong mati iki jenenge wong apik. Iya, lho. Lah Lah. timbangane kok ora dibudalke dilatih kire. Ngono. Ya. Domini Lan mie goreng. mituno. Pindo mimi lan mintuno. Ayoni Mas barengan tepi wajib Sido aseba Wih, nanti anaknya kone lho. Sakno, sukmane kae. Brian. Ayo. Braya Weh, sampun. Kon. Oksigen entek kon. Ya, langgame, Nduk. aku ben aku mbok siksa ora apa-apa waton si asih iki sing nyedaki aku Waduh, Dede. Ya. Ya Cahayu. Ya ampun to, Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomong kok senengane ngono kuwi karo bocah kok mbok yo sing alus. Sing halus apa piye? Nggih, oh. Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet Lho, kok bareng tunggoni sing ayu delon sampean kok lek nganti mbak iki gelem sampean mung digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. apa iya to Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing tuwa. tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? buktikan Ya. Iya. Aku kang sedya satuku wit nganti saiki
Salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngapa ta? Ket mau ngerjani aku lambune mati ra kuwi. Enggak, itu tadi sedang apa perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan Oh, ya kan ya. Dimatiin sendiri. Dimandek-mandekke ya kan, dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wiwi belanono aku wi. Aku golek bola wiwi to. Wiwit kok wiwi. Wiwi oh. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken. Matur nuwun karo Mas Riki ya. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Niki wonten nawala sing tak tampi. Menika nyuwun gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur datang Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Nggih. Maka diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling.
Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka Prihatiningsih. Monggo ayo Mataram, monggo. Terus. Ngetan paling ular noe Iki dong apa iki? Dong apa derene iki? ora apa-apa Mbak Eka. Dalam Yong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken. Iki itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci. Kene bagian-bagian. Ya. Dita. Ayo kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layangnya diwaca niki, Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sindianmu iki buta huruf to? Lah ngapa ta? Ora ngongkon sindianmu ngekei duit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De, sama ora dicekeli duit, dicekeli layang. Cekeli layang gadekke kok. Nah iki urupe iki. Walik kok golek urupe ya. Ngene iki lho akibate wong pipis iki. Hubungane apa wong waca karo Lah sampe tak sempet. Ya. Oke. Apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak maca iki lho. Wis diwacane nggih Unine ku mah piye? Unine. Tutuke apa ora? Ayo. Rasa. Nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi kalian Pepiling. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh jalan baru. Hidup Hidup. baru. Lah kene kowe ya iso macanya. Wong kok apa ora kabeh ora nek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora entuk duit tok. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa kuwi? Apa? PMS. Apa kuwi? Biasane wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi ya. Alah. PMS ki opo rambut. Metu kuping kaya. Saking Mas Rian Heeh. apa ki? Anggalih Nggih. Biro Wisata CV Riantur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? Lah ya wis kok. Lah 50. Lah wis didum kabeh sah kok. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sindennya itu loh Iki 4. apa wetone Bayu ya karo wedokan lomo iki. Karo aku blas. Aku terima Mas Riki. Terima Mas Riki ya terima kae manut aku kae kok. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo. Bawane wiwit saka Mbak Eka Prihatiningsih. Nduk Eka, Dalam Biong. piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho. Oh, gede aku kok. Kok iso Dhuwur aku kok. Mang jelasne ta Biong? Coba jejera. Kula kalih Niken jejer. Dhuwur aku kok. Iya. Well, Sik to Ken, nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku iki kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis cerdas omongane? Kok bangetan lah ya mulane cerdas. Kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken Coba jejera Ken. Lah dalah wis. Niken. Heeh. Kaya arep nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik ben sehat Pak De. Check up itu penting. Ora apa. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalange, gawe nesu sinjene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Wancine aku nyambut gawe suguhane metu.
Sampeyan aja gelo. Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. Matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Buah. Wis. Kuwi turan. Karek di blender diombe. Arek. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita. Yo. Wis didelok sing cewek sing ning isor terus iki ngopo to Mas Gareng kuwi? Lah witekno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklentek gambar tempel. Koyoke Mbah Uti iki tarik benang ya, ditarik ngene, distraples. Kae malah tak kawat kok. Kok sih to tarik benang kok distrapler ayo distraples. Lah iki to ben kersane mboten kisu to. Oh, tak laporke Mbah Putri. Kok genep ping 5 kok lek udele malih ning kene. Ya, Dit. Sakek prawinase Doro Gatut Kaca nonton wayang. Ndi Gatut Kaca? Kae mabur dhuwure. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo, anu. Bebesan mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kaya klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Lah iki mangan bakso kaya mangan kowe iki. Ayo, genti Mbak Suci. Bakso. Saat kelima waktu pentole cilik-cilik medhit era majan. Mangkoke cilik pisan. Pentole cilik-cilik pisan. Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. Kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah. Bapake pelit, anake lumo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lah wiceno. Oke. Sing ngekeki anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli aku ora ngapusi. Iki? Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho. Nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas Rizky. Lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh, terserah, pokoknya manut. Mas Riki. Kula niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apian nek sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya. Tak balik anakmu. Tak balik. Ya wis to. Bapakmu apian ya. Gowo ya, bapakmu apian. Ditampani. Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apik nek kok nyelekit dongane. Ya. Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo sik. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa saran penyamut? Iki kanca-kanca ora sana bui, Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Ya. Iya ya. Kok le minjuk-minjuk kaya brutu.
Pakde. Wis entuk 100.000 ping 10. Pakde, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet. Ora kenek. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo, aku. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangan bakso. Ayo. Do, Widodo. Aja gelem ditinting wae. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kon nabo gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare mong kon mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Doh. Maem nek diganggu nek keselak. Do, tintingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kan 5 wektu. Wah, iya. Lho apik lho wi. Oh, sing gedari pancen TLK. Apa? Teleh. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Yo. Bales ke Pakde iki lho. Pakde Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Yo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku Cagak agama pakartikan ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya ngapa ta? Dene napase wis entek ra didegdeke. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan gone. Yo buka celuk sik. Yo buka celuk sakoni ken. Maka. Wis lancine tansah dilengke. Wis lancine padha dikdaki. Aten wis mandang wayahe sampeyan. Natapi wajib gawe Irama seger. Monggo. Monggo, kur sedaya. Yo. Tansah dieleke wis
Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo Eka, Suci, Mbak Dita Lenggase. Nduk niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oke. Ayo. Iki yen iki bocah iki olron sing anyar ya sing nglawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Adreng, dijeki Niken niki niatnya dari kecil kepingin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken? Ken napa-napa mawon saged menika olron. Nggih, klasik ya iso. Sing modern ya oke. Terus Salindri. Saben dina isih tetep sinau najan saiki wis payu. Terus Lin? Lindungane sing digatekke ya lindungane Gusti sing murbeng dumadi. Terakhir Dri. Dri iki lho, Dri. Apa? Driat. Dri apa tembeke Jawa? Driya. Driya. Heeh. Driya. Ya ati. Driya atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba saatine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, ketemu rejeki ya. Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rezeki ki beda. Rezeki ora maksudnya iki ketemu rezeki ki apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Ning sing baku ketemu rezeki, sing baku kanggo sagamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Amin. Ngono Piye ya. digatekke, Nduk, welinge bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kita kudu aku lho. Iki ketoke klop gitu. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pak De. Terus yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah kene yo ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Arep aku iki duwe kanca gareng akeh. Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. Nggih, heeh. Ayo, wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik. Monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya, ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Mbah Kakung. Niki bukan celuk. Nggih, heeh. Wewayangan kang rindu ilang saka ing batu endah pasrianmu sliramu jajangkon atiku
lereno sik lenggah. Nggih. Ora anu ge lenggah sik. Kono bali angkrem meneh. Ya men saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ora enek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe. Niki nyuwun sambel kemangi. Oke. Kalian katresnan sejati. Yulimbo sampun supe mirsani Yulimbo kalih nduk niken tanggal 1 November wonten Keras Wetan. Oke. Menika Bu Carik. Oh, siap, Bu. Aku mbok jarak kuwi. Aku mbok jarak. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Pokoke wayangan ra nganggo aku udah deres Bu Carik. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Nggih. Mboten, ampun digugu omongan kula. Mboten wong Bu Carik niku piyai iki luwes, Mas. Nggih. Bu Carik niku piyai sing seneng gojek. Lah iya. Piyai niku. Bu Carik gampang kowe wis sing ora nawake. Ora rek kaya nggih sing tak tawake wis. Tak tawake ning terminal kuwi. Mangsamu angkot kuwi. Yo, Mbak Ayu, ayo rene. Rene jedak Mas Gario, serampat. Monggo, yo. Piye? Sindenmu iki telat ngombe obat. Kok telat ngombe obat to? Sepolahe kaya ngono e, Mas. Ora sak kaget kabeh ngono. Nek tak klumuke sing ngono-ngono kuwi aku. Ya wis, aku maklum. Tak tekon. Sing waras-waras mboten betah ten. Iya. Bayang iki kolektor barang antik. Iya. Oh sing buri-buri tak goleki ya sing pedhot-pedhot kuwi tak klumuke. Dadi siji ya ta. Basa mantan adu jago tak iso demung ya ora. Yo, wong kabeh iki malah kowe pahalamu gedhe. Ngopeni wong. Iki jenengmu sapa, Nduk Sayu? Nami kula Wadi. Heeh. Nggih, derek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumane Tias. Siwala kaji kokok beluk. Oh, pancen rada sentet. Ngapa ta? Wong jeneng kok nganggo kokok beluk. Lah kuwi jenenge ciri wanci lene gawa mati kuwi. Oh iya. Ora omahmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Kota Madiun. Oh, iku cah Madiun. Cedhak to. Nggih, cerak. Kowe kok iso polahmu kaya ngene iki apa pancen darah seniman? Niku bapake dalang, ibuke penari. Bapake sapa? Mas Yogi Bagong niku dalang Madiun, ibuke penari, adine niku dalang cilik. Oh, alah ya wis lumrah yen ngene. Ngertos, jenengan ngertos? Heeh, lumrah yen polahmu kaya wong kurang saon. Kok kurang saon pripun to? Iya. Mula ayo iki ana sing ngersake sambel kemangi. Terus Mas Gareng jangan lupa ini acara didukung saking wedding organizer Yayan Pro Guyung. Oke. Niku melayani rias, hiburan, sound terop dan lain-lain. Amin. Ayo, engko sapa sing kagungan kersa gitu. Gelare kaya ngeten iki. Pokoknya, iki dienggo orkes Melayu ya masuk, dienggo wayangan ya hebat. Masuk, Bos. Jangan khawatir, semuanya akan dilayani.
Buktinya malam hari ini. Lah apa buktine? Ora ndenggon kali dadi panggung. Lah iya. Lho kira Kreatif nggih Pak. kreativitasnya Betul, pihak betul. IO. Nggih, pokok dimanapun tempat pokoknya iso digawe senyaman mungkin. Nek wis karo napa niku wedding organisir Mas Yayan Pro guyung niki. Nggih. Ayo sambel kemangi diaturke. Monggo, ayo. Awas. Yuk.
Nggih, terima kasih. Terima kasih. Matur nuwun sambel kemangi wis diaturke. Niki pisan kas ya Mas, niki ana sing ngersake katresnan sejati. Niki nggambarke Mas Riki karo Mbak Nata. Katresnan kang sejati. Apa? Manggiya Basuki. Lagune sing piye? Oh, kuwi lagune jenenge Basuki. Manggi ya Basuki ya ta. Niki Yulimbo sampun oh nggih, katresnan sejati nggih monggo. Mbak Niken aku tak nyuwun tulung niki Mbak manglegani Mas Riki. Tak duetke karo Durmagati mburi geger kuwi. Ayo. Kowe anane iki ya nduk entek-entek iki. Ayo. Heeh. Ayo. Wis. Tak kei kesempatan iki. Yo karo Mas Alfian kene. Ayo Bian. Ayo Mas Alfian. Iki lagu apik lho iki pengayatane sing apik. Nggih. Monggo, yo katresnan sejati. Monggo, diaturke. Monggo yo.